Tiga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepamaken nami kula Pinanti Diandia Putri saking SD Setunggal Lomoharjo, Kecamatan Mulyantara, Kabupaten Wonogiri. Ing mriki kula badhe ndongeng cerita rakyat kanthi irah-irahan dumadene kutha Wonogiri. Sugeng midhangetaken. Nalika jaman Kraton Demak ana wong aksanang tata krata sing sakti mandraguna, yaiku Ki Kesdik Wancana. Panjenengane urip ijen lan tapa ana ing guwa sacedhake Gunung Sewu. Gunung mau dikupengi alas liwang-liwung lan gawat kepaduan. Ewa semono tapanau endah sawangane, sarta subur gemah ripah loh jinawi. Apa kang pinandhut mesti bakal dadi subur. Ing sawijining dina ana raja kang lagi mbebedhak kewan alas. Didherekake para senopati lan prajurite. Yen bisa entuk kidang bakal diolah lan dipangan ing alas mau. Saperangan dibawa bali menyang kraton. Papan tilase kanggo seneng-seneng banjur dijenengake Desa Seneng. Nanti saprene papan mau isih ana. Kabar mau nganti kepireng dening Raja ing Demak. Mula banjur ndhawuhi Raden Panji supaya sowan Ki Kesdik Wancana. Sang raja ngersakake kidang-kidang pilihan bakal enggo klamenan. Ki Kesdik banjur minangkani panyuwune sang raja. Kanthi kasektene Ki Kesdik ngebakake kidang-kidang mau ana sajroning bumbung petek banjur disembelih. Bumbung mau banjur diaturake Raden Panji kanthi pesen. Raden Panji, bumbung iki isine kidang-kidang sing dikersakake sang Prabu. Ndak lebokake ana sajroning bumbung agar gampang diwuh. Kajaba iku anggonmu temu kok kraton Demak isih ada. Mula aja pati-pati dibuka yen durung ana ngarepe sang Prabu Demak. Inggih sendika dawuh sang Resi. Kula badhe estakaken sedaya dawuhipun panjenengan. Ature Raden Panji tansah kebak umat. Sajroning bali menyang Demak, penggalih Raden Panji tansah tuwuh kepengin nampeni. Kene ya amun bumbung sing diparingake. Apa bisa kita mau dilebokake ana jero. Muline Ki Kesdik tansah gawang-gawang ngalira ing penggalih. Nalika ngliwati alas jati liwang-liwung maksud banget Raden Panji pengen buka bumbung. Nalika bumbung dibuka, dumadaan pating brubul ana kidang 8 pasang utawa 16 cacahe padha ngayu mlebu ing alas. Raden Panji banjur
gunung kiri.